Mangsane sliramu iku mbabarake ponang jagat. Muga-muga Jawata Kang Maha Linangkung tansah ngayomi karo kowe. Matur nuwun dongamu marang aku ya Kang Mas Panji Kartolo. Iya. Ning Kang Mas? Piye? Ing umpama aku iki ket bobot nom ki durung ketrutan anggonku nyidam. Wah, nyidam. Nyidam apa? Kepingin maam atine Kidang Kencana. Oh. Garwamu kongkonen. Bojomu kongkonen golek Kidang Kencana. Neng ing bojoku sing budal golek, aku ate nderek. Lho. Aja. Lho kok aja iki piye to Kakang Kartolo iki? Sik to tak kandhani. Bebedak ana ing jerone wana. Iku akeh reridu, akeh parang curi, jurang kang cerung. Iya to? Yo. Mari ngono sungaping kali sing bebayani. Tak eman-eman, yo. Lah golek nganti terus ponakku kok duweni ciri terus piye? Yo mengko dhisik to Kakang. Mengko yen umpama ponakane jenengan ngiler njur piye ayo. Kang Mas. Woi, Dimas. Kang Mas Panji Kartolo. Sing ndak suwun. Panjenengan kudu jembar segaraning wae ular-ular karo garwaku Siti Munfat. Ning kepiye meneh wong jenenge gawane bayi. Yayi Timun Mas garwanipun Kakang Yayi. Jawa katimbalan Kang Mas Panji Seputra. Padha becik swanira ana ing ngarsanipun Kakang. Mboten wonten rubeda ing tumiba marang jiwa raga kula. Pangestuku wae ditampani. Mat anggen kula mundi Kang Mas. Yayi, Jawa nyambung dalah ature Kang Mas Panji Kartolo. Nggih. Apa bener ngidam atine Kidang Kencana? Menika mboten lepat Kang Mas. Yen ngono aku tak ngupadi iki dina. Mengke rumiyin. Kang Mas. Yen panjenengan Yayi. menika ngupadi atinipun Kidang Kencana piyambak, kula nggih mboten angsal. Sampeyan tak aturi. Mlebu ana ing madyaning wana. Akeh satukiwan kang galak. Bener. Aja-aja ning kono ora bakal ana sing ganggu gawe karo sampeyan, ning nek kene kejaba eneng aku karo Kang Mas Panji Kartolo. Yen ora ana. Yen ngoten mboten usah bidal mados. Lah wong niki juga panjenengan kang nyuwun kula nderek kok Kang Mas. Kang Mas Panji. Ngene lho. Piye to Diomongi bojo Kakang? niki mbok ya sing manut. Aku iki wis manut. Ning sing nyuwun iki anake dudu Lepot. aku. Sik ngene. Wiwit diitung barang dina kan piye apa ora. Ning gak nyatane lho Kakang. Kang Mas Panji Kartolo wis ora usah diselaki. Garwaku pancen gawane bayi sing ana ing jeroning kandungan. Karepmu piye? Ngene, kepyake kabeh para prajurit mapan ana ing alas. Alas kang sisih wetan golek atine Kidang Kencana. Mangko ning kono kaslametane garwaku Siti Munmas ayo dijaga bareng-bareng. Dikepalangaken nderek. Iya. Matur nuwun sanget lho Kang Mas. Yen kaya ngono sing ati-ati prayitna momong garwamu sing garbine kuwi lho.
Wis tak turuti lho, Yai. Nggih, Aja njaluk reno-reno lho ya. Mboten, namung Ora pareng nakal lho ya. Mboten, Kang Mas. Ayo Kang Mas, dherekake aku. Tak nderekake saka kaduan. Srana junjung praja. Mas. Sakjane rasane melang-melang rasane ati. Kaya dene ninggalake bayi ana ing sak pinggiring jurang. Nanging ya apa maneh? Yen pancen kahanan iki panyunane ponakku sing ana jerone kandungan yo. Prajurit sak bergodo, ayo derekake gustimu. Jodeh kuntet. Kate mangan ae wayahe metu maneh rek. Lha lha apa awakmu nangis? Kan nangis ya apa disamplok dijogok maneh segoku. Asalamu mbok tinggal ora Wis ora nek brai ngono lho. Iku mau wis tak tulisi jangan diambil ngono iki. Lho, jangane kebusek kari ambilen ngono ya. Lho ala iku mang kecup banyu aditul kare ambile ngono. Iya. Awak dhewe nggo kene iki padha ambek abdi dalem. Ya gak padha ya cek abdi dalem kok ya ngawur ngono. Makane nyambut gawe gak usah welehan. Gak usah welehan, derek bendarane Kanjeng Panji Seputra. Heeh. Lah ngono. Karo Den Ayu Timun Mas. Timun Mas. Apa penjaluke? Senajan Senajan angel sing kaya ngopo awak dhewe kudu iso nuruti. kudu iso nuruti. Lamun gak iso nuruti percuma dadi abdi daleme yamono yamine. Apa gak iso nuruti apa ada? Lho. Kon nek kate gak iso nuruti ki wis peringatan satu kali lho. Ala dhewe pisane aku njaluk sepura. Aku njaluk sepura. Peringatan satu kali kan aja macem-macem lho. Ngono ya gek iku Odet aku wis padahal njaluk sepura lho. Iki njaluk sepura iku mek tingkah lakumu wis disepuro. Tapi nggo buku enting-enting jek ana. Nek busuk ndek, busuk ndek. Tolong busuk ndek. Ya wis guyon. Wong urip iku gak luput teko kesalahan. Ya gojek ning lek gojek diterus-terus ndadekno salah paham Iya. terus gegeran. Makane Heh. urip kekancan iku aja kate duwe pikiran sing aneh-aneh. Arek iki lho ngantuk Dek. Endi Kak? Dodolan soto. Nggih. Den Ayu. Lho, Den Ayu. Monggo, Den Mas. Ngomong. Wis ngomong ket mangkok ta. Lah kon ngomong kok arek ngantuk arek ayu ning ngono. Lah aku tak masuk ngantuk ae. Kon menggere kok gak payu. Kakang Judes kelawan Kakang Santo. Nggih, Den Mas. Tanpa tak jarwani kabeh sliramu wis ngerti mbok menawa kahanan iki dina. Garwaku sendang werdining sih ya Timun Mas. Nggih matine Kendang Kencana sing mapan ana ing madyane wana. Lah dinten napa kula kalih Soto kedah madosaken panjenengane Den Mas Ayu Timun Mas. Yayi, Dawuh Kang Mas. apa ya dina saiki nurut Kakang Bancak Jaya utawa Jodes kelawan Santa iki ngampake dina kang apik kanggo dina kanggo budal iki kanggo dina apa? Mestinipun nggih sakniki to Kakang, wong idame iki ya saiki. Mengko yen ngiler piye bocah ayo. Dados idame jenengan iku pun saged dipun tunda pelih.
Ora bisa jenenge wong ngidam ya kudu keturutan. Tanpa tak ambali to. Nggih. Sampeyan sakloron wis ngerti dawuhe karo garwaku Timun Mas ya endang wedine sih. Apa? Kowe nang ayo ditindakno pumpung durung ngiler bayi iki. Bapak cek ngiler ta lah, cek tahu. Kok ngerti siapa sebabnya bayi kok ngiler? Apa sebabnya? Gak iso ngidu dhewe. Gak perkara nyidam. Kakang Jodes. Kreta kang abang disiagakake, kuda cempana kancal panggung disiagakake. Mbok menawa garwaku kepengin nitih sing kuda pancal panggung. Monggo kula dherekaken sampun kula siapaken kalih Kaya ngono. Monggo Kang. Nyang wadyane alas ya. Nggih. Derekno Panji Seputra endang wedine sih. Kuwatos kula ingkang manegani mbok menawi wonten iso akon. Ayo ditututi. Lamun nek ana apa-apa gak keturutan nyidami. Ya, Den terus? Mas Ayu Timun Mas kedusan awan dhewe. Ya aja kesuwen lho, Den. Mumpung durung ayo tanah. Kakang, Nggih. kasunyatane ya adoh banget ning alas kene ya Kakang ya. Lho nggih. Lah ngantos samangke dereng manggihaken napa ingkang dados panyidaman jenengan. Ningki aku wis saya kabeh awakku terus piye? Lah nek ngoten tolong gawekno omah panggung. Jangan-jangan. Iya digawe deket ndukur. Aja sampe melok. Mergo iki jek gurung kepethuk apa sing dikarepno. Ayo disingitno di kono di. Gekno omah panggung dhisik. Iya, engko nang bali ana wis dadi. Kang Mas. Kula sampun saya sanget lho Kang Mas. Kang Mas Panji Seputra nalika ing praja Jenggala Manik. Jawuh kepiye karo sampeyan coba? Ora pareng nderek ning kula meksa panjenengan lho Kang Mas. Ning kasunyatane Saniki kula saya. dadi ngono. Nggih. Kamangka udakara isih 300 meter. Nggene iki dang ati kencana. Lak ngono Kakang Santa, Kakang Jodes. Nek ngono gara kowe ndang wedine ya Timun Mas. Panjenengan tak aturi mapan ing panggung kene. Tak aji Rajah Palacakra supaya slamet wal saka ing bangsa lelembut. Tapi pun tepe-tepe kalian kula jenengan Kakang sedaya lho nggih. Manut mawon. Manut mawon. Boten wonten napa-napa. Aku wedi lho Kakang. Boten pun kuatos. Patos kawis. Kewan niki pun kewan. Coba cek lho. Kakang Jodes kelawan Kakang Santa. Panji Seputra njuk pangestu karo sampeyan sakloron. Muga-muga anggenku paring Palacakra nyang garwaku Timun Mas kalis ing sambikala. Glenggang Maya Ratune Jimbekasaan glenggang Maya Rajining Panrekapsaan. Elelo Banaspati gendruwo cecekan aja sira ganggu gawe marang garwaku Timun Mas ya endang werdine sing lagi mapan ing Madyanwana. Mapan ana ing panggungan. Yen kowe sampe ganggu gawe ing kono bakal cilaka kowe.
Kidang biar paningalmu ora ana bangsa lelembut kang bakal nyidhek kelawan kowe. Mula iki tak enggal sauntara karo Kakang Jodas lan Conto golek atine Kidang Kencana sampean ning kene wae ya Yayi. Ora. Ayo Kang Mas. Monggo. Derekaken Gusti. Ayo, ngene iki terep tenan. Aku yo wedi. Yen ngono tak tututi wae Kang Mas Panji Saputra. Bocah ayu sing denek debleng. Kowe kok nganti gandrung kapirangun ngono wigati apa Lintang Semara? Aduh Bapak. Oi, Bapak Gendrayana, aku putramu Lintang Asmara. Marang ini matur marang bapa le. Den rino aku ora doyan mangan Bapak. Rama. Kang Mas Panji Saputra. Aduh Bapak. Putramu Lintang Asmara gandrung kapirangun. Hei! Bapak. Lintang Asmara. Kowe nganti gandrung kapirangun kuwi sing mbok gandrung kuwi sapa? Ora ana putra kang ndak tresnani kejaba Kang Mas Panji Saputra. Panji Saputra Lintang Semara. Panji Saputra Dharma kasar ke Dharma apa bisa kasembadan. Ning saranane ngopo Bapa? Kalamun aku ora bisa dadi garwane Kang Mas Panji Asmara. Becek aku paten nonong Bapa. Wah! Pentengna patimu Lintang Asmara. Apa ora roh wandamu Lintang Asmara putraku? Ning ngopo karo wandaku? Lintang Asmara dengan epek-epek kuwi iki lho. Aduh Bapa, aku paten nonong Bapa.
Kapirangun. Ya Bapak. Kalamun aku ora bisa dadi garwane Kang Panji Saputra. Luwe becik aku temekane Bapak. Cahayu putraku Lintang Asmara. Masa ya bodho-bodho marang aku. Aku njaluk iki pangestumu Bapak. Dalan saka ngopo wae tak lakoni kalamun aku bisa dadi Kowe garwane Kang Panji. tekad temenan nganggo nelakon kowe kepengin urip bebarengan Lintang Asmara. Ya Bapak. Macek jadi ngono. Watu gerang kowe bisa kasembatan sing mbok jaluk. Jaluk tambahing pangestu ya Bapak. Hati-hati ya. Aneh banget. Lintang Asmara, Lintang Asmara. Masa ya bodoh-bodoh. Rama! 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 Rama, piye rupaku Rama? Delengen epek-epekku kowe cek roh prampamu nggih. Wis kaya dene timun Mas Blejet. Aku ayu ya Kang. Iya garwane karo Iki lagi Panji bobot wis Saputra. kaya. Kowe katon bobot sing kaya ngono. Nek kowe kepengin urip bebarengan karo Panji Saputra ning syarate kan. Piye kuwi Rama? Abot kanggo menteng kanggoku. Kowe kudu mlebu ning alas. Timun Mas lagi ana ing tengah alas. Ana ing panggung dijaga kabeh para murid ning jengkolongane. Dadi ngono ya Rama, aku kudu ning alas dhisik. Hati-hati nggih. Bakal tak lakoni Rama demi Mas Panji Saputra. Kowe bisa Rama keturutan. tapi aku sayu ya Rama. Iya, wis kaya dene. Wis kaya timun Mas asli. Ora ono. Ya wis aku pamit ya. Hati-hati ya, Nen. Ah. Lintang Asmara wis katem kudan manjing karo timungan. Keturutan karo pamutat dongano ing panjenengan. Gusti Prabu Panji Saputra. Kakang Jodes karo Kakang Santo. Inggih. Yekti tuhu beti tresnane lar batin karo Panji Saputra. Nggih. Endang Wersiningsih ya garwa aku si Timun Mas nyatane tuhu ning kono. Yayi Timun Mas. Aduh. Ngapa to yo? Boten. Lah ya ditinjak kaya ngono kok ya ora panggih. Suarane tambah nyaring ya. Lho ya ngene iki lek wong bobot iki suarane ya rada beda, ya dimaklumi no.
Yo Kang Mas ya. Reno Yayi. Yayi Timun Mas. Kasunyatane wis antuk gawe. Anggonku mati atine Kidang Kencana karo Kakang Jodeh Lasanta nyatane wis oleh gawe. Sik to Kang Mas sik. Iki sapa ya Kang Mas? Aku kok gak tau roh ya. Lho Kang Mas Jodeh Lasanta to? Lho. Biasa ning kono diundang Bancak lan Doyok. Oh iya, aku lali Kang Mas. Oh iya sepurane lho ya. Ben ayu iki dos pundi sih? Yo Kok iso nganti lali iki lho ambek Abdi. Pira-pira beketut. Lah iya kok iso lali iki lho. Nah, Kakang, Iya. gawane bayi. oh Sok lali karo pamane dhewe. Lah nggih. Janjane ora. Mboten. Jodeh Santa eling to Yayi. Heeh, eling Kang Mas. Aku mau yo rada-rada lali, rada-rada eling ngono lho. Dadi ngono. Terus pundi mpun emot? Sampun. Oh, nggih mpun. Yayi Timunmas garwanipun Kakang Yayi. Reh dene wis antuk gawe, Kreta Kencana wis disiagakake Karang Jodeh lan Santa. Ayo enggal bali ana ing kraton Jenggala Manik, Kanjeng Rama lan Ibu wis mawanti-wanti. Iya Kang Mas. Ayo, Monggo kadherekaken. Piye? Hah? Nek ndelok glagate Gelagate Den Ayu timun Mas. Timun. Kaya duduk sebelahane dhewe. Lah kok iso nganti lali ambek awak dhewe lak heran to? Lah, Ayo. siji kaping pindhone. Pas suryaning iso ganti kaya ngono ayune. Lah yo. Kok beda ya? Ancene mbok menawa cek tedak rembese wong kraton ya ngono iku. Ora ya saking suwene dimbu ning gubuk iki mau dadine tambah mencorong. Gak usah ngomong sing neko-neko. Heeh. Awak dhewe abdi dalem. Ayo. Bereset dipecat nek bener gak oleh lem. Ayo. Ayo dituthuk ayo. Ayo. Oh alah. Yamin penggawean golek kayu. Tak rewangi kayu sembarang tak go mulih. Sembarang dikongkon bojoku ngasu, dikongkon sembarang manut, ngono jek gak bener ambek bojoku. Jange gak tak terusno ya apa? Loh, iki suarane demit apa iki? Loh. Kok wedi aku? Tapi kala cacak menang cacak tak tinggi demit ta menungso kok lontong. Lontong. Asune rek. Lho kok asu pripun to, Pak? Ayo. Nggih. Rupamu ayu. Kecepet watu loro sikilmu gak iso mlaku kateng-kateng ngono hamba. Cara gak ana lak metek yek bangko iya. Matur nuwun saderenge nggih. ya. Matur nuwun tok kan embel-embele ketrut. Lah nyuwun embel-embel napa kula mboten gadah napa-napa. Aku jangan njaluk embel-embel kok takut mergo wis tuwek. Musuhe sik enom, aku wis tuwek. Ngoten. Nduk, jenengmu sapa, Nduk? Kula Endang Werdiningsih nggih Timun Mas. Endang Werdiningsih ya Timun Mas. Nggih. Kok apik tenan ya? Nggih niku paringane Simba. Oh. Nah, lare piye kowe nganti kaya ngono?
Heh? Kula Lah kowe mboten mangertos kok, Pak. adoh lor kidul sampama aku gak nulung karo kowe piye nasibmu? Nggih tumekaning pati kula, Bapak. Pak, Aja nyeluk bapak ta. lajeng nyeluke pripun? Mbas. Napa badhe Bapak, Bapak. ngoten nanging mboten sae. Ngene, Nduk, ya. Nggih. Sampama aku ndelok nasibmu kaya ngono ya mesakne. Sampama melok bapak nok rompoke sing elek ngono gelem ora? Nggih purun mawon jenengan ingkang nulung kalian kula. Ana apike ya. Nggih. Aku ikhlas kok tulung. Jenengan ki ambak. Kae lho, kae gobuk rada menceng ya. Nggih. Nanging enek wong wedok lemu. Niku sinten, Pak? Iku buruhku. Oh, ngoten. Heeh. Dados kula rumiyin. Heeh. Pokoke wonten tiyang lemah niku boron jenengan. Heeh. Griya nika to? Iya. Kula bidal nggih. Heeh. Nggih, Pak. Kok bojoku jare tak warah buruhku. Wah, perang Brontoyuda sing apik tak tututane. Biasa Mas, rada surup ngene iki ya metu lanange. Jenenge rumah tangga nduk desa. Ya ngene iki lho munine kodhok, munine ula. Duwe bojo ya gak kopro, gak teko-teko tak kongkon ngarit. Jane iki ndelek kayu, tate bongko. Lah nggih, apa Cak? Kendaan. Yo gak mundur selangkapun mek perkara bojoku gendaan rupane wis kaya iwak keting. Nyuwun sewu. Lho alah monggo Nduk. Niki napa leres wau daleme bapak sing mados kajeng ten ngene alas wau. Lho, gak ana siji loro sing ndelek kayu iku mau bojoku. Lho, teruse tiyang lemah niki borowe. Borowe. Ngomong apa iku mau? Borowe. Lek kula bojone. Mati gak kena tangane wong liya iku kok ya. Ngapunten kamare sing pundi? Kenapa takon kamar iku, Nduk? Lah dikengen ten kamare engko lek ana boroku kandhanono ngoten. Nggih. Aduh. Pundi kamare nika ta? Nang kono nak. Nggih. Nang kono jero ya. Mengke kekang mlebet nggih. Tak kongkon mlebu. Kula pun kangen. Wis iya, mlebu dhisik. Nggih. Pomo durung tak tungkak gegermu yo an. Tolek kayu entuk gendaan widodari. Katarak arek wedok iku mau. Kon mule gak dadi dandanan, Cuk. Tadi lemet. Titenono, ya ngene iku bu wong lanang mek dikei ati ngrogo rempelo. Delokane gak tak merica ya tak lombok ambek aku. Ngerti dalane mule. Sayang, Ngerti kandange. karo mangsamu iku aku iki. Ya apa sih gak ro kandange ya ngerti ya roh. Oh. Wis gak sayang-sayangan percuma. Nah apa? Wis tuwek sayang-sayangan apa maneh wis gak pantes. Lho. Ya mek enom biyen. Nek ragane iki wis tuwi, tapi jiwane sik muda. Apane rong dina tak jamoni ya gak iso ngadeg. Olehmu jamoni kurang masuk.
cara olehmu njamoni masuk. Waduh, lap ngono. Ditukokno obat kuku Bima ya percuma. Entek sak bungkus ya gak ngadeg-ngadeg pala wekku sing ngadeg. Kon kok iso ngomong ngadeg iku lho. Kon iku tak wedok. No lho. Wis gak ada wedok-wedokan. Heh? Mangkel aku aja jemak-jemak. Lho, nang bojone kok gak lendemek kuwi apa sih? Ngerti ya, Mbok. Aku itu bukti bahwa awakmu manut. Apa aku kurang setia? Nunggoki peno mulai enom sampai kuwe, Masa aku selalu kok ngomong bareng kok belum. Dikongkon apa? Masuk ngono. Anturit. Oh, sajake kono lho. Lah aku gak penak blas meneh apa? Ada apa, sayang? Pamite ngarit golek kayu. Apa kene kurang seksi? Apa kene kurang anget? Mek kurang anget itu lho LPG kelonono. Kono nek ngomong sing gablak iku cocokmu diatur. Aku ngeloni LPG rumangsamu ku aku iki. Apa tah? Kon niku wis anget, wis lemu. Lho, Aku tenek nurut wong tuwa. Aku gak entuk peno, aku dirabekno bupati. aku nurut bapak mbak mbok gak oleh lembok, paling Sri Kandi. Sri Kandi apa Sri Mbombok iya. Sri Mbombok. Loro ati aku, Pak, loro ati. Kene apa, Dik? Nek kon atine gak seneng ambek aku moleno nek wong tuwa aja kaya ngono. Olehno. Iya, ayu sing kono timbang aku. Kok ngomong ayu-ayuan iku apa? Iya, kaya ayu kono timbang aku. Nang kono meteng aku ya meteng. Kon ati mek kaya ngono, tak gugurno lho kandunganku. Kandunganku tak gugurno lho. 8 tahun gak iso gugur kok kate digugurne iku lho. Nek kono wis pantes iso meteng temenan. Lho, sing kono sapa? Ngaku peno kon. Ngaku peno ya. Timbang tak uncat-ancitno sampean ayo. Aja diuntat-untat. Sing aku ku sapa? Aku gak rumangsa apa-apa. Ana arek wedok ayu mrene iku sapa? Ngaku bojo peno. Endi? Ana. Ana. Saya telune gak percaya aku gak roh. Ayo, nduk, rene ya. Ki. Aduh tolong. Tolong. Ya. Kok sayang-sayangan ambek iki? Sayangku, Apa sayang? anake nyidam. Nyidam apa? Nyidam mateni kon. Iki ngono duduk apa-apa Wis goblok. gak mungkin kok nyeluk sayangku. Ya, gak tau mulai lho anake yo dilus. Dilos. Ya ngono lusen. Gegermu tak keplekno meja iki. Lawak iki nek Oh, yang iku nyaluk dilus wetenge manukku lusen. kok manukku lu Lah kok ndengoni kon manuk gak tau mbeluk. Oh, manuk kotet iku ta? Bae manuk iblis. Lah kok sampean aku meteng iku kok yo meteng to yang lahir bareng yo. Ana isi bayi. Lah iku. Laraan. Yang boro sampean kok kuwetus to. Boro sampean kok ketus. Aku diwaran apa, Dok? Boro. Kon matek gak kena tangane wong liya kon. Iki mek sakmene kan bisa mene. Masa ana boro ayu lemu kaya ngene, Kliru, Nduk, kliru. Yo ngene lho. Iki ngono tunggang-tunggang aku. Sampeyan ora ngomong, sayangku, kok lek ana oma ijo iku, lek ana wong lemu, iku boroku. Ayo. Kliru. Alah gak Saru kleru. ngon. Aku Iku ngono gak. bojoku. Dadi wong lanang kudu jujur. Boro ya boro, bojo ya bojo. Wong boro kok jare bojo. Bojo. Boro. Wis, meneng, Dok. Ancene minger kiblatmu kok mek adik seneng ambek iki. Iki gendaanmu apa? Pacarmu? Aja go susu Farmusi. Ambaan lho, wong ambek aku gak kuat munggah tak tukokno jamu peli kita kowe gak tangi kon. Apa beli kita? Iya. Pil kita. Lah iya iku mau. Oh, cocok sembrono. Wong pil kita kok beli kita.
Lho, Dilulono wong lu gak pantes. aku ngomong apa? Eh, Aku ngomong apa? beli kita. Lah ya padha lanang ya apa gak kita punya? Pil kita ngomong sembarangan, pil kita. Sakarepe. Ngene lho, Dik. Adik. Tak kandhani adik. Gak keduga. Nah, apa kok gak keduga? Lah aku yo asline yo gak percaya mek iki gawenane sampean. Lah mangkane Iki arek iki nemu nandi. Iki nduk alas kecepit. Sambatane ngene. Tadi wekmu mbok cepitna iki. Apa kurang seret cepitanku, Jangan nanggapi negatif loh kamu. Lah iya, Nek kamu negatif, saya nggak terima. Tetep nggak terima. ada bahasa Indonesia barang. Iku nduk pun sia ta? Iki lare iki nemu nandi, Pak? Nduk alas iki jerit-jerit muni lontong. Lontong ngono mangkaya. Lah iya arek iki jerit-jerit kecepit kayu mbok tulungi. Heeh. Aku kecatek asu lah apa mbok jarno. Ya bapak ngasune asu mbok dobol. Terus iki mek Iki kaya ngene iki ya tolong apa? ngenger ngomong untuk jelasno. Nyuwun sewu nggih Simbok nggih. Ya, Nduk. Niki wong namung gojek mawon kula kok. Ya aku ngerti gak mungkin lah. Wong ambek aku gak tangi apa mamene kon. Kula mboten doyan kali niki kok. Oh, kono sing duwe mbokmu ya lho. Gak bergerak sama sekali. Nggih. Kula niki wau setak. Kan iku yang buyu jelas to. Lah ngomong gak bergerak sama sekali. Lho, yang kan gak bergerak. Nggih. Turu jajar aku ditekek blek. Meneng ae. Lah, akene ya. Lho. Ah, iki lak misale iki wekmu ya. Ya. Tang biasa ngadeg. Kliru jamune. Tukokno ya jaran lanang ngono lho. Kayak ngetek gegermu. Aja kemayu. Sepak bisa dicelat. Lah jane wong wadon kok Akene ayo peran darurat aku rek. Galakane lanang ke lanang baluki. Lah iya, terus ya apa nak? Kula niki wae kan tumut bojo kula bebedak ten alas. Alas. Nggih, lajeng kula dibucal kali pawongan kula nggih mboten semerep. Untunge wonten bapak niku nulung kalian kula, Mbok. Ancane bojomu ku asu kok kon dibuak nang alas. Kok mek dicokot kala jengking. Untung ada saya. Untung apa? Untung arek iki genah mek gak genah ya kok emplok. Kula lek dikuak gak ono sing nemu, Mbok. Untunge wonten bapak. Ya nduk aku percaya pakmu gak kira macem-macem wis dah percaya aku. Ngeten lho, Mbok nggih. Umpami kula nderek jenengan ten mriki mboten napa-napa. Lho, aja ngono, Nak. Lho, Iki takono papamu. ngoten. Pun paring izin kantun jenengan Heeh. mawon. Angsal napa mboten? Mongko kamar iki lak mek siji ya. Nggih. Melendi kon turu ambek aku apa turu ambek iki? Mek kon turu ambek aku iki cek nang jaba. Nggih. Ha, dilungkas asam urate kambuh. Mboten. Kula tirenten pawon mawon. Ya, Kula karo- ajre karo karone. Lah apa kon wedi wong padha wedoke? Lan jenengan betul senjata. Monggo ta, Pak? Ya kadang-kadang lah. Gak mesti aku, Duk. Kadang ya ndelok, kadang-kadang normal, kadang gak ngono. Ngoten. Aduh, kok berbahaya Terus ngoten. pokoknya kan nang omahku ya gak selamat ngono ae lho. Aduh tak cutik kon, tak cutik. Lah jare Jare gak iso ya iki dalan. Cek. Iku driji mbok tengul-tengulno. Pulang satu mut nggih, Mbok nggih teng mriki nggih. Ya wis gak apa-apa ta. Ya apa, Pak? Wis gak apa-apa, nulung wongku ana apike. Aduh. Kenapa? Kenapa? Arek iki lho lapo? Oh. Kon mengkuri. Tengok lho. Wayo, dokon bayi teng mriki sinten jenenge? Sek. Sapa? Sinten? Pak Jar. Tolong ana arek iki Pak Jar. Wajar arek bengok-bengok. Bayi tak bledek. Muga-muga selamat gak nalangan apa-apa. Sakno.
Aku gak kuwatir e. Engko nang nurun bae kliru banci. Aku gendong banci. Bayi. Bayi totot lu aku gendong banci. Bayi goblok. Iku apa nang jabang bayi? Pak, lucu, Pak. Kenapa? Iki bayi, Pak. Kono ndase. Ada-ada bayi goblok. Waduh. Oh, meneh-meneh kandhanono. Masalah. Iki bayi ta bandeng. Iki ndase. Iki awake. Manu endi? Manu wis digerakno. Mana gerak. Iki lho, Pak, sakno, Pak. Iya. Nan mbokne wis mari ta mbokne, Mang. Ndase gawon aku tak gawa anake. Ngene lho ya. Lho, sewekku melorot, Rek. Coba. Nangis apane wong ku kae mbok untel-untel. Wong wedok kok sarengmu melorot. Kare tak gendonge. Langsung tak gendong mbokne. Tak gendonge. Langsung gendong kok Bayi kok pedot. Kowe but ambek sikone tok ae. tak gendonge, Pak. Hah? Iku anak mulanan ta wedok to. Tak demon. Gelano. Lho iya lanang. Ono salake. Padha ambek wekku. Nduk. Anakmu dontangane keteng-keteng takat. Cara gak takat bejat Mang. Iku mau tak gendong nduk merusut. Iki lali gak tak geni kempres. Kira tak gendongin, Mbok. Iki lho. Aku mek diuyu arek bayi iku gak seneng, Pak. Lah apa kok gak seneng? Karo diuyui brondong. Oh, tak tabok ngadane kaji salamun ae dadakno kono iku. Lah sorry. Gak tahu aku. Nduk, timun Mas. Nduk, Temusman. Timun Mas. Temusman. Heh, Iku lho, takokne kok. Takokne timun Mas. Timun Mas. Heeh. Mbok, iki anakku lanang. Ndi? Iki Lanang, Pak. Ono salake. Aku pasrah bongkoan, sementing lari nang jabang bayi selamat gak nolangen apa-apa, Nduk. Enak saiki iki cepet. Cik ngono wis lahir. Heeh. Aku biyen dijebol dokter gak lahir. Nah, apa sebabnya kok gak lahir? Heh? Apa sebabnya gak lahir? Ndasku sing dijebol are. Ndas nisar ta ndas syukur? Adalah. Oh, tak saduki pisan mencelat kono kok. Iki kaya apa iki? Ya urusane kono sing di anak gak melok di anak. Sementing gak diterima keramut. iki mestine kudu diparingi jeneng to, Pak? Ya aku pasrah. Kenapa rek cilik kok kayak mbok kae mangan jenang? Jeneng, Mbok. Jeneng. Nama. Namanya iku jenangnya. Namanya jenangnya. Jeneng. Dadi pasrane ngaku. Ya wis pasrah. Yen ngono ya, Pak. Sampean pisan ya, Mbok. Iya, Nduk. Disekseni geter kawan pater bumi miwa angkasa. Bocah iki tak jenengno Cinde Laras. Bapak melok terang sono. Kebaton nasib. Lahirkan bapak gitu. Saking akeh lu. Ono banyu moto diperes. Pak, Iya. Iku metu banyu moto tak sampe cerita karo sampean karo Simbok Iya, ya. Nduk. Sejatine aku ki bojone Panji Saputra saka Jenggala Manik. Ratu Jenggala ngapunten, Mek bojone ratu ae dhewe ndelosor. Iya. Sinten? Bojone Panji Saputra saka Jenggala Manik. Heh. Berarti ratu iki. Aha.
sambil mencelak. Sagono mencelak. Bapak cilik telur. Duh, temon Mas. Najan dikaya ngapa, ya bapak njaluk pangapura karo kowe. Tangkepanake, umek kae. Mula iki dina ya supaya cepet gedhe, godhogno banyu wedang didusi banyu gege cek nang gelis gedhe bokne ngono lho. Ngono, Pak. Heeh. Tak sisik ya, Pak. Iya ya, heeh. Berarti ki jen cara ngono ratu lho, Pak. Tedak rembese madu. Ya gak salah sampe nulung. Heeh. Ya, Ya Pak. karo awakmu duduk tedak rembese madu. Cedak apa? Tedak rembese kebo. Eblas. Tak pikir-pikir nang ati lara, gak tak pikir nang awak tambah kuru. Bendina dijak Pakde golek kayu nang tengah alas. Budal gak sarapan, nek bedhug ngelak. Karepe Pakde gak ngesakno karo putune, aku dikongkon budal dhisik. Kok mentolo jere Pakde? Cindi Laras, tak delok teko doan kok ngerso lese lele. Riko, aku budal dhisik gak kuat Pakde mang gak sarapan ya. Mang sadurunge budal kan njaluk sarapan mbek yungmu dhisik. Lah iya gorong liwat ngono. Hah? Gorong liwat. Mang gak omong aku. Mang tak tolek-tolekno tales ta apa ya gak masalah pokoke nek diisen-isen weteng kaya ngono. Pakde, Hah? nyambut gawe liyane po Pakde gak golek kayu ya Pakde. Iya ta, jenenge wong kuriku meneh nasibe lak ono sing wis wayahe lak wayahe sih. Ngono ta Pakde. Lho, Pakde, apa? Apa? abane lho. Oh, manuk gagak. Manuk gagak Pakde, tak tututane Pakde. Oh, alah. Cetha. Nek turase utawa tegese wong tedak rembesing madu. Gaib aku ora ketok dheweke ketok manuk gagak sing nggawa ndok. Jajal. Tak tututane nggawa ndok temen apa ora? Tibae manuk gagak iso nggawa ndok barang rondoke roto gak lho. Cindi Laras. Aku naga kang lagi mertapa ing teping sringing jurang. Ndok sing mbok gawa aku bakal ngenggremi mengko iso dadi pitik. Dalan teko pitik kuwe tembe mburi bakal mulya tole. Dajal kene tak ngremane tole. Naga, apa bener omongmu sing kaya ngono? Nek ngono, ngremono ndok iki naga. Jange tak parani ana naga kang gegilani. Gedene sakmono kok ya iso omong-omongan karo Cindi Laras. Yah, percaya. Tole. Cocok marang kandhane wong tuwa wadon.
Mbok menawa dalan saka pitik kowe tembe mburi bakal diakoni marang tuamu. Benom dadi ratu ning Jenggala. Ya Panji Seputra. Cindelaras. Pakde. Aneh bin ajaib. Saking sektine naga sing lagi mertapa bisa mujudna pitik jago. Riko kok ero, Pakde. Iki ngene lho, Mang Pakde. Ya, aku nemu ndok ki matake nggo silite naga. Beke kok silite banci. Kaya Cindelaras. Iya, Pakde. Naga tumempel ing jurang komprik. Diseseni geter kelawan pater bumi mangkasa. Nok papan kene besok rejane jaman tak jenengake balas kumprik. Pakde. Nek riko jenengno nek ana rejan jaman sampe jenengno balas kumprik. Lah terus jago iki gak iso muni ta, Pakde? Ya piye kluruke? Nek jareku iki yo kok Pakde. Kliru. Lah terus Salah apa, Pakde? kungon. Ya apa? Bak cukuruyu. Oh ngono, Pakde. Jagone sapa rek? Jagone Cindelaras. Omahe Tengalas. Payone Godhong Laras. Anake Panji Saputra. Duh. Dadi aku anake Panji Saputra. Enok Jenggala nggone le. Pakde, Heeh. aku kecilik kepengin ketemu karo wong tuaku, Pakde, nek di papan dununge wong tuaku, Pakde. Enok Jenggala to le. Pakde, Iya. kawit cilik aku gembul sampean karo Mbok De mbek Yongku nang omah. Kaping pindho. Lega rasane ngatiku nek aku ngerti aku jatine duduk anak sampean ya putu sampean, Pakde. Duk wong sembarangan sing ngembat pusana ngadil ing Jenggala. Pakde, aku melok takon karo Riko. Aku gak ngerteni wong tuaku karan Panji Saputra nek ndi papan dununge, Pakde. Yen to kaya ngono penjalukmu ayo lumaku ngalor ngulon. Mengko lantaran saka pitik bisa ambeberake sapa sejatimu lan sapa sedantimu roh bleger wong tuamu lanang to le. Dadi sing kaya ngono, Pakde, ayo bebarengan golek wong tuaku, Pakde. Ayo le, ayo. Mbok nang mburi lapor. Gak ngono kok desa ta. Sing tak erani Budi Wijaya lho kok sampe kurangan panjang ya apa sih? Ana panjang nyusul ya diterima. Kuman piro lho kira-kira. Aja kaya ngono ya babat to. Iya. Terus awak dhewe ku tugase biyen momong wong ayu, Saiki ngomong apa? tambah momong arek ana siung. Lah iya. Wong anake ratu kok kaya ngono patrape praupane ya. Gak oleh ngono. Dupe anake ratu. Ya ana sing anake wong gak duwe rupane ganteng. Ana wong sing anake wong sugih welek. Lah kaya awakmu iki wis anake wong gak gablek kok welek ngene iki. Oh jancuk. Tidak boleh meso, Cuk. Tak bacok matamu. Kancane dilokno elek. Yo lha iki. Lah, awas. Ngomonganmu kok lho. Apa? Lah iya. Le. Wong enake ratu kok mbadhok wae. Le, apa maneh? Apa maneh? Meneng.
meneng. Ya Meneng. Bar. Apa maneh? Lho dipangan maneh. Ya apa rek? Iki mulang-mulang aku. Rondo gedhi kok. Iki rondo gedhi. Kasping iku rada mol iku. Iku kok Lemon. Gak cocok. Cangkemmu gak amot. Titilono teko nisore lak entek. Pakde contoh. Ya, Aku dhek uwe. sik luwe. Umpama aku mangan kupingmu. Oh tak Ya piye, Pakde? Pangan wis pangan. kowe tak jotos bosok iki kok. Ndak lho, Pakde, aku uwe cekan. Luwe, saya tak goleke iki. Iki pangan iki. Ngawur, Pakde. Ono. Utis. Kok ono lah utis. Goblok iku kudune gak ono lah utis. Wong rupane ganteng kok siungi kaya ngono iki lho. Keluwen Pakde iki mengen Pakde aku. Tadi dik luwe. Dek luwe umpama wis gak oleh Pakde contoh. Sampeyan ae gawe kupingmu umpama kupingmu tak pangan piye Pakde? Aku pengen iki gak apa-apa iki ora ndak dublek iki. Jangkrik kupingku larang goblok. Masa larang. Bayar aku 800. Mangan kupingku sapa sing dagel? Kona. Le. Ya caca. Aja. Kowe mari mangan walang, mangan tikus sembarang lho. Seketop. Ono wong kaya ketoprak. Ketoprak kakimu. Lho. Iya, ditakoki Pak Dejonto. Golek yo apa to iki? Ya iso ngono lho. Wak Mas. Ya karepku ngono lho nek kancane anu sing terampil. Wak Mas. Lho Wak Mas kakimu ngono ah. Oleh Pak Mas itu biasa mau ngemis kayak ono. Goblok iku. Lah apa? Dianggit aku iki perak. Wak Mas, Napa? aku kepengen ngerti Riko kok nggo tengah dalan. Jeneng Riko sapa, Wak Mas? Hah? Jeneng Riko sapa? Oh, kepengin ro aku. Iya, Wak Mas. Aku Wak Kompo. Lah siji deh, Wak Mas. Iki dulure ambek aku. Sapa? Pentil. Lho, Wak Kompo karo Wak Pentil. Awakmu sapa? Ban dalam, Wak Mas. Oh, jeneng sampeyan niku aja guyon. Ya ngene iki lho pintere lho durung gawe dadake payu. Apa? Sampeyan bulet ta takoni. Engko nakon moro-moro kok geget arek iki. Nakon sing apik lho ya. Lali ya. Jenengmu sapa? Jenengku Cindi Laras. Laras. Iki delaras ya. Iya, Wak Mas. Iki tinggi bayang. Aku Panji Srono. Teko rene goleki sapa? Aku kate goleki wong tuaku sing jenenge Panji Saputra. Ngawur ae. Bapak Panji Saputra kuwi bapakku. Ngawur akon-akon. Oh, ngawur iki yo. Pakde. Panji Saputra bapakne iki, Pakde. Ngono aja ngawur ae ta. Gak iso kudu mlebu. Lho, gak iso. Lho, sik ta. Iki sapa iki? Pakdeku. Lah kok gawe PT? Oh, PT Reang iki. Lah, Bakul PT. asli digawe nang pasar nganti. Pakde. Meno karo kluruke PT-ku, Pak Mas. Ya apa klure kowe? Pakde, kene Pakde. Iso kloro ah. Terus. Kukuruyu. Ya. Cindi Laras, omahe nok tengah alas, payone godhong klaras lho. Nek mangan-mangan gelas. Lho, Pakde. Nek wis tugel gak kena dilas. Kowe iso mlebu nang kono omahku tapi
Enek siji syarate. Syarate apa? Adu jago. Lho, sampean ya duwe jago. Duwe. Wani jagoku kok. Alah mesti Ya, Pak, kalah. Wong nek akon-akon mesti kalah. Syarate Wong tuaku Panji Saputra kok wong tuamu lho piye lho. Wong tuaku. Ah, wong tuaku. Wong tuaku. Wong tuaku. Wong tuaku. Ngeke lho. Oh. Ayo jagone Jukun. Wis timbangane geger. Wong ki duwe jago kene ya duwe padha wanine. Jukun jagone. Iya. Nek jagomu ancen iso menang kono oleh ndelek wong tuamu. Iya, Pak Mas. Tapi nek kalah sebalike lho Ya apa, Mas? Aja katik mrene maneh meneh. Nanti meneh, Pak Mas. Meneh wis gak sarene. Nanti. Nang bangsa wetan meneh. Oh, kaya ludruk. Meneh nang bangsa wetan. Lah ya kaya ludruk tanggapan Lho, terus. gak ero tane Budi ki gak tau leren. Budiku sapa? Lho Budi Wijayi, Wijaya. Pitike mesti dadi ndok maneh. Le, Sing karo. Yo. Sing iku mau. Sing ndukure iki. Oh, sing kandang liyan. Aku ndok lha pitu pondok. Lho, oh wis meneng sabar ae. Engko 2023 awakmu wis jelas tak kongkon notol. Wis iso gawe bahan anyar. rungokno sing cetha. Iki kluruke aneh. Yo, Panji Srono. Iki kan jagomu kan yo. Ulese jagone deloken apike ngene. Ulese lho kemedol iki. Ulese Kemedol iki jago kelam. tapi paling banter 90. 90 tumpeng mek 250 saiki. Iki jagone Cindelaras. Oh, Cindelaras. Omahe teng alas. Payone godhong Klaras, anake Panji Saputra. Cece. Iki jagone Panji Srono. Mangane pokok ana. Nek gak ana ya rondo. Walah ngawur. Ayo gitu. Menang kraton tak jaluk. Alah yo. Aku dibujui jagoku sing menang, Pak De. Le, aja kuwatir. Pak Demu minangka saksi. Gak lega kan lilo. Nek persoalan iki durung dunung. Ayo ditutno le. Ngono, Pak De. Ayo, Pak De. Aku tak dolan. Nek nyatane nganti semene kok durung bali. Gek bocah iki nang endi ngono. Wong ya ora biasane. Lah kae bocah. Cinde. Saka ngendi nggih? Yo, tibake aku yo isin pirang-pirang dina. Lah nyapa? Aku isin temenan, Yung. Lah iya nyapu ngene lho, Yung. Aku manglak jange goleki wong tuaku ayo. Heeh, piye? Aku nemu petikku wis tak omongno sampean, Yung. Terus Jange ketemu wong tuaku petikku didu menang, malah aku
digawa mlayu petekku aku gak oleh mlebu yo. Mengko dhisik, sing nggawa mlayu petekmu ki wong saka ngendi? Wong saka Jenggala Yung. Saka Jenggala maneh. Heeh Yung. Jenenge sapa? Mbok Panji sapa Mang Yung? Panji Kartolo be Yung Yung. Yen ngono Cinde, tutna ibu. Mengko ibu sing ngatasin Dadi sing kaya ngene Yung. Kakok berleren rek. Bener nyolong petekku, saiki rokok bener tak Rokokmu, rokokku kok colong ya? tak colong. Angkrik. Petekku ndi? Hah? Wah, ora apa sing ngomong. PT aku gak melok njogok kok. Petekku payu jane didol, Wak. Aja ngurus PT. Perkara PT gampang. PT wis tak balekno nang panitiane kok. Emo, Wak. Aku tetep mlebu, Wak. Hah? Mlebu. Kon mlebu ndi? Nang Jenggala golek wong tuaku. Mlebu nang Jenggala maneh. Iya, Wak. Sakjane ngono awakmu tak oleh, tapi aku lho garo sak temene kon. Lho, Yung, iki lho Yung sing menggah. Tenan, Yung. Lho ala Kakang Jodet. Masalah. Ken sik Eh, ta? Yung. Peno kok kenal karo wong iki. Le. Kenal to. Jenenge Mbak. sapa, Yung? Jodet. Ngomong mbek aku jo kumpo. Iki memang jo pentil jare ngono, Yung. Neng kuwi beda awakmu wae kok, Nggih. Heeh. Ya napa sih Den Ayu kok saged wonten kedadosan kados ngeten iki? Ndek nalika eling ora aku tuk melu mbebedak karo Kang Mas Panji Seputro. Nggih, emo. Aku dipanggung to. Nggih. Neng kono kasunyatane iki ana wong wadon. Rupane meh padha karo aku njur aku dilebokno ning jurang. Oh, jenengan diselo wonten jurang. Neng untunge lho Kakang, Lah, ana sing nulung marang aku. wonten sing nulung jenengan. Heeh. Lah, pundi tiange? Kae pawongane Loh, Oh, Pak Jeko. Pak. Sampeyan sinten asmane? Kula Wak Dayat. Lho, Pak Dayat. Nggih. Sing terkenal bakul PT murah niku. Niki tolong-tolong teng jurang. Oh. Boten klelep, kula pas golek kayu. Kula tulungi. Critane niki garwane Panji Seputro. Ngeten nggih. Nggih. Kula sejarahe pancene kala riyin Nggih. Den Ayu niki dipun tinggal wonten Kangkung. boten. Boten. Gene anjang-anjang. Anjang-anjang, nggih. Disinggahaken. Nggih. Lah kula mbebedah pados kewan sing dados idam-idamane ngoten lho. Lah sampean bisa njaluk idam-idaman apa? atine kidang kencana. Oh ya, iki Lah. sing njaluk. Sakniki empun kakek namung jenengan Kula seksine. saksi, nggih, nggih. Sampeyan seksine. Nggih. Niki ya go sampean. Lah nek ngoten empun kesuwen monggo teng Jenggala maneh kula sing matur. Nggih monggo. Kepengin oleh kulkas gak sida oleh. Undiane wis entek padha ngadeg perutuk. Tibae iki mangenteni undiane wong-wong iki mang. Nggih Gusti Ayu timun Mas saha Kakang Santo.
Sing perlu ndak tekokake kelawan kowe iki banjur Panji Srana ki ning ndi papan dununge? Lah punika wonten wingking Kanjeng Panji Saputra. Nah punika Bapak Panji Saputra. Bapak. Yo. Panji Srana teko ngendi wae? Iya Pak dolan Bapak. Kaya ngene iki to. Putrane sampean. Iya. Nek panjen kaya ngono, besok-besok nek dolan kudu karo Kang Santa ya. Nggih kalih kula terus. Nek panjen dadi Ngapunten. bebarengan. Lah, wonten kula tinggal ngapunten. Gusti Panji Saputra. Niki wau nembe mawon badhe gegeran niki wau. Karo sapa? Awit wau wonten pawongan ingkang badhe mlebet wonten Jenggala madosi jenengan. Nanging boten dikeparengaken dening Tapi ora Den oleh. Panji Banjur kowe. Bapak. Aku kuwi sing tak jaluk Satira. Satira sing kudu mandhegani keamanane keraton Jenggala maneh ya jeneng sira Panji Srana. Nggih, yoga panjenengan Abdi, eneng apa sajak kaya ning barang wigati? Nggih. Sak wantune wonten kedadosan kala wau kula panggih kalih Den Mas Ayu Timun Mas. Anggonung matur kuwi sing tenanan. Nggih saestu. Ha iki Timun Mas. Endang Werdiningsih ya garwaku. Menika kang dadosaken kawuningan. Kula enggal mawon kepanggih. Nek jenengan boten percados, kula timbalane. Ayo, timbalano, larapno nang kersaku. Jare wong tuaku yo. Kuwi ramamu Cinde. Timun Mas. Kula Kang Mas. Timun Mas. Niki sing ngaku kula Timun Mas. Iki sing ngakon-ngakon juga panjenengan apa aku apa? Ya kono Oh, sing ngakon iki sing ngakoni. Kose. Si. Sabar. Coba abdi Jontes, aku nyuwun sowane Kang Mas Panji Kartolo. Mekaten. Nggih. Kula timbalane. Aduh, Kang Mas Panji Kartolo, kok pancen derdah ingkang kados ngaten menika kados pundi? Geger piye? Kita sinten? Loh, Timun Mas. Supe Menika? kalian kula endang Werdiningsih nggih Timun Mas. Lho. Kakang Kartolo, Oh, iya. ikut kalian kula. Eling, Timun Mas. Jek kula. Lho, Wong kene bingung kabeh yo. lho. Iki ya garwaku Kang Mas. Niki kula panjenengan lho Kang Mas. Lek ngoten. Iki sing ra padha. Aku Iki- asli Iki sapa iki? Cinde laras. dilarang. Anakmu. Jek. Kio. Iki. Kliru. Ngawur iki yo. Kuwi anakku aku sing asli. Aja kuwatir. Sampeyan eling, Dimas. Kanjeng Rama duweni pusaka jenenge Kendhi Prato. Tinding praja Jenggala Manik Yai. Oh, kaya ngono lho. Oh ya. Iki ana Giri Patemboyo. Sapa sing bisa mlebu sak jeroning kendi yaiku Timun Mas lan anake sing asli. Oh, dados kados mekaten. Ayo mesti iso. Ya wis, Kang Mas Panji Kartolo. Yekti dawuh sampeyan tak ugemi. Mula Timun Mas Jawa katimbalan Kang Mas. lan sijine kuwi sapa? Menika kula Engkang nemoaken nemono. rikala semanten pengirmalan kula niku golek kayu. Arya Sangentara rek. Nggih. Kae menika Cinde laras putra panjenengan. iki ing kraton Jenggala Manik ana sayembara. Jek. Yen sampeyan bisa ngleboni Kendhi Pertala,
wong sak loro-lorone karo anakmu ya Cindelaras. Ing kono ya kuwi garwaku sing sejati Jenggala Manik. Ngapunten saderengipun Kang Mas Panji Saputra. Ning kula menika mboten saged. Nek ngono kuwi palsu. Sing palsu mikir. Mikir. Akal penjara. Lek ngono akon-akon kowe. Akon-akon kowe. Panji Saputra sing ndarbane panguwasa ing kraton Jenggala Manik aja direnak-renakake. Piye Yayi? Wes ta sampe percaya karo aku ya iki Timun Mas sing asli. Kula nggih sing Dadi kaya asli ngono. yoga panjenengan. Ngene, Timun Mas. Panji Srana. Nggih, Bapak. Nek pancen kowe sakloron, Nggih. iso mlebu sakjroning kendi. Ing kono kowe garwaku sing asli, garwa sejati Jenggala Manik. Nggih. Saged. Iso. Iso. Saged. Ayo. Ayo. Mas, yen ngono iki sing awur-awur bawar, tak perjayanane. Kose kok he. Aja bras-bras, engko timbang kelangan. Ben-ben dipateni wae ben duwe bojo ora apa-apa, ben golek ganti liyane. Iki berarti kan bojo atau Jolo Sutra karo Panji Iku Saputra. mang tiba kosok balen. Ngeten lho Kakang Kartolo kersane pados lintune kula mboten napa-napa kok Kakang. Aja. Kersane. Kuwi kok lek kok percaya. Kuwi apa ora eman-eman cemokote, Dimas? Menika ingkang palsu kok. Lho sing ngomong sapa? Kang Mas, monggo dijebaraken Ngene. perkarane. Iku mang tiba kosok balen. Ngendi ana jamak lumrahe manusa sing iso mlebu sakjerone kendi. Terus Ora ana moka, Dimas. Sing bisa mlebu jerone kendi ora ana liya kejaba mung bangsane siluman. Kang Mas, aku ora bakal percaya karo kandhamu sepisan maneh. Yen koyo ngono aku njaluk bukti. Apa buktine? Sawangan, sawatake. Iya. Ateges pirang-pirang taun Dimas iku ngeloni bangsane gendruwes. Ben kersane dikeloni ben kula mboten purun. Wis patenono saiki. Yo kowe yo ngidaya. Patenono. Ora yo. wae nggih. Rama ya ngelu yo. Romomu Timun, doyan Mas. siluman. Aja kaya ngono. Aku ora ngerti jare. Jenengan percaya kula mboten napa-napa jenengan pados lintu mawon Kang Mas. Aja. Age to Kang Mas. Kak mau nyatane jim pripane lulu Banaspati gendro tetean. Ora Aku bisa pengen bedakno roh. kula kalian Aku kepengin paham. Sapa to sejatine gandenganmu kuwi? Lho, niki sing nulung kalian kula. Neng alas. Lah banjur sijine Yugane Iku panjenengan. Cindelaras. Cindelaras. Ya putraku nalika semono sing bobot. Lho, Inggih Rama. Romomu nggih. aku ngaturne keluputan karo sampean Kang. lho sing luput dudu kowe. Kahanan kaya ngene padha men. Mulane kapan-kapan ku sing titi sing mangati-ngati lan waspada. Yo karo Rama ta yo. Ora kula do purek kok. Aja. Engko bakale ditamakake saka Kyai Sogo Eco iki Mas. Yo. Sampun. Yen cetha jenengan sing paring tulung kula kudu paring ganjaran karo sampeyan. Kula pasrah. Kapan nek dina sing apik ayo tak boyong kok nang kraton Jenggala Manik sowan. Ning ngersa dalem Rama Ami luhur dalah ibu nggawa Panji Laras adu jago.